Sepurane ya, gak krungu aku. Pancen bocah iki gedhek, Mak De. Jelayak. Mak De, Nyapa? sing genderan wonge wis genep urung? Kurang loro. Siji kerja, siji lara. Wah, tepak nyok. Mak De, Nyapa? sing gak teko kuwi cara tak gajlino piye? Sampeyan kok ya gak repot-repot ngeterne berkat. To nya? Heeh. Loh, monggo to tumut pinarak teng Lebet. Apa? Monggo. Ibu kawa Nuwun. Nggih, Mas. Nggih, monggo, monggo. Nggih. Nggih, monggo. Nggih. kabula kajate Mak De. Yo, Le. Nyok. Matur suwun ya Mak De. Yo, Solek nggih. kondangane aku kabarono. Hei. Bekakasmu ki lho. Kendangan yo. Monggo Mak De. Yo. Ya ngene iki lho nyok, jenenge rejeki tekone ra sangka-sangka. Ero lek awake dhewe rung sarapan, jelalah kok ya enek wong kei berkat. Diwe apa? Dua dapuran mesti cerongan ngejak mlebu ngono kok. Berarti kowe ya cerongoan. Ya nyapa kok aku? Lah memang melok mlebu apa ora? Melok. Lah iya, ngono kakan cocok. Niate isun ngamen neng dina Senin, muga-muga panen iso tak nggih tuku semen, terus tak nggih mbangun pos kampling ben kaya lo semen. Kamare lo slemeke damen. Raimu nok panggah komen ya iki. Oke men, kok geding aku. Bismillahirrahmanirrahim. Beh, iki jane gendeng kok Peterin. Wong bakal pentol ngono macak jaranan. Alah wong jenenge wong usaha tol, yo piye carane amprih larise. Lah mbosok kowe macak jaranan niki. Apa ya laris? Yo mbuh wong cek lagi arepe njajal iki. Apa gak payu? Nek ra payu yo macak liyane to tol. Wis ngene lho Rin tak omongi wae. Kowe lek macak sembarang ora payu, mending kowe gawe sempak tok lho. Mesti rame. Ora